Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di tim ANP. Ki anu, Bro. Apa iki jenenge cilok. Cilok iki di borong Mbak Tina. Ini bapak ini kan tak ndung-ndungno nak mangan dhewe ki lho blenger. Udah berapa lama? Oh. Jadi anu bose kirime sak nganu mboten. Oh, mboten mesti jane. Asar pokok manu-manu dhewe. Ya rombonge jenengan sing sak urungin mriki tumut bose tesih. Tengkos. Kediri. Oh, anak. Berarti jenengan usaha teng mriko, teng Kediri, Nggih. terus bangkrut niku Nggih. jenengan merantau mriki. Nggih, Oh, balik-balik. Oh, saurunge teng mriki mbonan. Nggih, riyen Pinten taun? 8 tahunan. Teng mriki. Nggih. Oh, ngono ceritane, Pak. Jadi bapak iki 4 tahun ning kene bakulan cilok ya. Nggih, nggih. Terus akhirnya balik ning Kediri. Ning Kediri pinten tahun jualan? Manu 3 tahunan. 3 tahun terus entah modale akhirnya balik mriki meleh. Berarti alon-alon iki dereng bangun jenengan foto mriki. Yo wis kok. Wis. Maksudnya gung koyo ngene, Bang. Nggih, nganu dereng nganu bangunan nganu tengah niku dereng. Sik gung apik, cuma Nggih. wis diuruk kan lho. Nggih. Ini iki mesti wis ana. Wong ki lagek kok. Sawi. Zamane cik ning kene iki akeh balapan. Nggih, balapan. Nggih, ya? Nggih. Mosok biyen nggo balapan. Iya kok kene balapan. Katusan iki enten balapan. Jadi ngono ceritane Cak, bapak iki. Nah, ning kene carane belajar bakulan cilok ya. Nggih. Berarti iki bose akeh cabange maksudnya akeh ya. Bakul cilok iki di anu Mbak Vina, ngesakno Ten Ponorogo, melok wong. Bangkrut terus melok wong. ten Madiun Kota. Madiun Kota Mbak ya. Iki diborong arep tak ndum lho, aja. Ki bose wong ndi Pak iki? Nang Ciamis. Ciamis. Oh, asli kono. Nggih. Jogane Ciamis. Nggih kula dongakne Pak nggih muga-muga saged anu sadian ki Mbak. Amin. So, sebelumnya kan enak usaha. Sebetulnya enak usaha sendiri ya Pak. Kalau nek usaha jambak kan nganu celak anak bojo nggih. Saged nganu ndampingi anak. Saya sudah merasakan itu semangat ya Pak. Ini Mbak Didia teng anu, teng London. Ya Allah. Enggak cah ya Pak ben iso usaha dhewe nek. Bapak iki jane pengen cah usaha dhewe, cedhak anak, bojo, iso nunggoni iso anu, tapi yo kuwi modal, terutama nggih Pak. Kuwi dodolan apa to? Cilok, Mas. Pak iki sing enak pengen buka dhewe, nek rasane awak-awaken sing enak. Iya, pengen buka dhewe tapi modal, Bro. Bakulan ngene iki modale yo pinten Pak cara anu jenengan damel niku telase modale pinten? Jane lek pun enten alate bisa. Oh jenengan cara alat-alatnya pun komplit. Ngene iki sampean nggawane sampai pinten kilo? Lek duki ngene bose nganu bijian. Oh bijian kowe. Kadang dia butuh 600 biji, dan 100 biji. Bakul bakso melu wong enek rezeki buka dhewe bangkrut melu wong nek lakone Pak. Tapi ngeten iki sampean melok gawe napa oh mboten nggih. Pokoke karek ngedep. Karek ngedep. Iki agak entek lho ditunggoni ngantek subuh. Aku sering ngerti Pak iki nggih sering. Yo aku kan liwat dene liwat sering. Kene iki mesti turu nih. Kadang turu aku yo kadang Aku sering kok Pak lewat kene iki mesti bunyi-bunyi aku. Aku golek sego kan ning taman. taman kota. Kadang jam setengah loro, kadang jam 1. Muga iso buka dhewe malah duwe karyawan Pak ya.
Iki winginane enek acara kayak ruame to, Pak. Kula mboten saged medal pas enten acarane Jawa. Ya mboten enten nganu dagangan ya. Jane kesempatan nggih, Pak. Nggih, tapi nganu juragannya tasih Kan bapak kirim ten Ponorogo ten mare bapak iki ngene lho, Pak. Bapak iki kan tani juragane lho, gak iso cara anu kan budal isu. nggih. Jadi kadang iki cara wis nak ngeteri magrib dhek budal, wektune kan bengi iki luwih mong iki metune sithik. Makanya kan kadang teko isu bareng. Iya Mbak Vin tenang dulu. Semoga dapat modal. Pak, Amin, amin. jenengan setene teng mriki biasane jam pinten? Apa to kita? Paling napa? Maghrib Entek anune. Bos, ki arep kai mbahe, Bos. makasih kan dari Mbak Pina. Mbak Pina, pokoknya atakan mbahku. Masa Mbahku, Bos. Cepet. Tak kawe. Mari. Halo, musiknya. Mbak, niki Pak. iki cilok, Mbak. Matur Bandung. Nggih. Atas nuwun. Nggih. Nuwun, Mbak. Nggih. Nggih. Monggo Pak nggih. Cepet. Ada musik. Sehat-sehat Pak. Sehat, Mbak. Jadi ceritane ki Mang dagangane Pak emang diborong karo Mbak Pina kan. Karo Mbak Pina, Bos. Mbak Pina pan Pak. Mereka barong ka Mbak Pina. Iki mau watuk aku Sudah dilari Bapak jual cilok ya. Biasanya kan ini rame banget. Saya ini wis jam tidur, jam pulang. enek Gurjiono. Aneh Jono karo arek kok ono ujung lho kok. Arek ujung. Stop balik. Kayak kita dindeki. Gitu ae. Udah sampai. Dindeki kok kene. Aku mau itu. Wis karek kene iki. Ya wis. Berkah barokah kae pokoke. Berkah barokah panjang. Pira menit, Ji? Ya. Pira menit? Pira to? Oke, sak menit, Pak. Cewek Ji. Enek cewek Ji. Lagi sama menit. Iya. Masa lagi sama menit. Ini kan namanya masjid apa Muji? Oh, iya coba. Masjid Kobra. Ciluba, Bos. Masjid kubane kayak Bos. Kira 2 menit ae piye? 2 menit ya. Ya ora apa-apa, Terus kok pancir terus pokoknya masjid Kuba, Bos. Yes. mau perjalanan pulang. Eh? Apa? Eh? Gak tau pom terus pokoknya lor Kuba lah kayak masjid Kuba lor terus kayak bangun kulon kayak sampai bengi ba tamong ya karo kulon ya bengi tapi gue tahu dicoba ngeliat lain kali dicoba gue wani merah kulon dewe iki bae guys tak kayak Bos. Tahu dijajal lah kulon dewe. Pulang ki tong burung ya. Ono iki bakule barang. Canono gak dikekno canono. Wis tak kabeh. Pokoke tak lolor kabeh wis. Tak lolor nah nomu tak lolor kabeh wis. Ngene iki wonten iki. Kok Foto-foto ngene.
Bos ki warung-warunge padha ya turu wis padha mulih ngono ceritane. nunggu Oke, Bos. Ini Bang Jatim. Ya, Bro. Yo toh, ya wes sih, vlognya sampai-sampai sih. Oke bro, terima kasih sudah menonton vlog ini. Apabila ada salah kata, mohon maaf ya Pokoknya sebesar-besarnya. kamerane kurang piye, obah-obah gak apa-apa. Oh, maaf Joy. Maaf. Oh, ya wes sih pacaran sih. Tutup apa? Wes, terima kasih.